Kullu ummati utawi sekabeh umatku yadkhuluna iku mlebu sapa umatku al jannata ing swarga illa man kejaba wong abakang moh sapa man kila den dikaken waman lan utawi sinten yakbar iku boten purun kanjeng Nabi ya Rasulullah wa ya Rasulullah qala dawu sapa Rasulullah man yaiku wong atoa kang taat sapa man ingsun dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga wa man utai sapane wong asoni iku durakani sapa man di ingsun pakot apa mongko temen-temen moh sapa wong moh mlebu ing swarga. Dawuhipun Kanjeng Nabi dipun critaken saking sahabat Abi Hurairah bilih umate Kanjeng Nabi niku bijing niku sedanten niku lebet tenggene swarga sedaya wae. Dadi pun dijatah kalih Kanjeng Nabi saged mlebet swarga. Tapi ana wong sing gak gelem, aneh to nggih. Dadi enten tiyang niku dijak mlebu swarga niki mboten purun. Sahabat niku matur, sinten Kanjeng Nabi tiyang sing mboten mlebet swarga iku? Sinten sing purun lan sinten sing mboten purun? Sing purun iki ya wong sing gelem taat nurut nang aku iku sing mlebu swarga. Sedangkan wong sing ora gelem ya yaiku wong sing durakani bangkang terhadap apa sing diperintah Gusti Allah, apa sing tak perintah. Iku jenenge wong sing gak gelem mlebu swarga. Dadi ngeten asline kula lan panjenengan sedaya niki pun angsal jatah mlebu swarga. Jadi kita sebagai umat Kanjeng Nabi ini kedah bersyukur sampun asal jatah mlebu swarga. Lah cuma swarga niku tasih kosong. Riyen niku Kanjeng Nabi pas waktu Isra Mi'raj niku kepanggih kalian Nabi Ibrahim. Terus Nabi Ibrahim niku sanjang, wahai Muhammad, kabaro nang umatmu nek swarga niku lebune pasire niku apik suwae. Terus banyune niku seger. Lah swarga niku isa rupa kiani iku isa rupa tanah lapang. Jadi swarga niku sarwana apa-apane. Jadi jenengan niku pun asal jatah kaplingan tanah ten ngene swarga. Jadi sampeyan kasine iki sugih, Pak. Ora ana wong sing sugih kejaba sampeyan. Mergo wis oleh jatah tanah kaplingan. Pira ombane tanah kaplingan niku? Ombone niku padha karo ombone langit karo bumi. Mosok eneh wong donya iki duwe tanah ombone padha karo ombone bumi langit. Reneng. Dari Gusti Allah wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin ardhuwas samawati wal ardh. Jadi ombone swarga niku padha karo ombone langit karo bumi. Nah iku jatahe tiyang setunggal boten tiyang kathah. Jadi wong situk iki jatahe niku tanah kaplingan sing ombone niku padha karo ombone langit karo bumi. Jadi jatahe tanah tok kaplingan.
namun iku jatahe. Nah, sing bangun sinten? Sing bangun bangunane niku sinten? Ya kula lan panjenengan sedaya. Nalikane kita niku tasih teng kene alam dunya. Niki bangune niki saniki niki. Bangun-bangunane isine. Jadi swarga iki sik entak-entak ngoten. Kian itu sik rupa tanah lapang. Ora eneng apa-apane. Jadi butuh dibangun. Jadi jenengan maos napa niku zikir subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah ngoten iki iku padha karo sampeyan niku ngicir tanduran teng kene swarga. Jadi nek kono wis enek sing bagian icir yaiku malaikat. Jadi sampeyan sing zikir sing wiritan malaikat sing bagian nandur tanduran teng kene swarga. Eneng gedang, eneng anggur, eneng apel, semua macam-macam, eneng kelengkeng, wiritan. Jenengan ngaji ngeten iki padha karo bangun bangunan. Jenengan sedekah iki padha karo bangun bangunan isine swarga. Jadi sedekah poso ngoten iki. Jadi wong nek kepengin mlebu swarga kudu nganggo iman, wong nek kepengin menikmati isine swarga nganggo amal. Maka Nabi dawuh ad-dunya mazra'atul akhirah. Jadi dunya iki tandurane akhirat. Berarti swarga itu isih remane apa-apane, isih rupa tanah lapang. Jadi paham Pak? Jadi mulai saat ini kita nek kepengin mlebu swarga ya kudu ngakeh nglakoni amal ibadah, ngaji, salat, puasa, ya sedekah wis sakake. Semakin banyak amalnya, semakin tinggi derajatnya bikin tergene swarga. Jadi Gusti Allah itu tidak menjamin sampeyan itu mlebu swarga. Cuma Gusti Allah itu wis ngeki jatah tanah lapang, kaplingan, ngoten iki. Ya padha karo sampeyan umpama dikeki warisan wong tuane sampeyan dadah utawa sawah. Ya sekarang jenengan mbok sampeyan garap, mbok sampeyan bangun ya terserah. Mbok sampeyan barno bero ya terserah sampeyan. Jadi Gusti Allah tidak menjamin sampeyan iku mlebu swarga. Jadi kudu golek dhewe. Berarti akhirat itu kudu golek dhewe, Pak. Goleke ya saiki iki ngene dunya. Tapi nek rezeki donya niki dijatah karo Gusti Allah. Jadi nek sampean selagi risen urip ten alam donya, cek menungso, cek kewan, cek wit-witan sing tumbuh sing urip ku kabeh dijatah rezekine karo Gusti Allah. Mulai iwak, mulai kewan-kewan yang lain itu rezekine iku wis dijatah karo Gusti Allah. Mangan kabeh. Menungso ki ngoten mangan kabeh. Jadi senajan wong pun mang ora mergawe tetep mangan. Lah wong sing lara niku nggih, yang sing sakit niku lho. Sing teng griya napa sing teng rumah sakit niku nggih teng ngiringane nggih enten darah niku. Ya ning panganan, enten buah-buahan, ya eneng amplope. Berarti kan wis dijatah karo Gusti Allah. Iku ning donya iku dijatah karo Gusti Allah. Ora mergawe tetep mangan. Contohnya wong sing lara-lara niku lho malah ngiring-ngiringane itu akeh panganan. Tadi itu dijatah. Jadi nek masalah rezeki niku dijatah kali Allah.
wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Iku kabeh gegembertan makhluk sing ana dhuwure bumi iki dijatah kabeh rezekine karo Gusti Allah. Bicara wong Jawa nek ora ubah ora mamah. Yo senajan ora ubah ya tetep mamah. Tetep mamah. Jadi ini masalah rezeki ini dunia ini dijatah. Jadi jenengan sugih itu mboten krana mergaine sampean. Sugih iki mah jatahe. Wis ana takdiri sampe dadi wong sugih. Wae wong iki mergaine tawanan budal wisu. Mulai dalu buwun dina ya mboten sugih kok. Berarti kan bekerja itu tidak menjamin orang itu kaya. Jadi jatahe. Nah, awak dhewe mergawe niki tujuane napa? Kita dikengken perdamel kerja nyambut damel niku kanggo nambahi ganjaran. Nambahi ganjaran. Jadi umpama sampeyan mergawe dagang kok bangkrut. Bangkrut kan dunyane, tapi sampeyan niku diganjar oleh Gusti Allah mergo gelem mergawe. Jadi tidak rugi. Rugine dunya bangkrut, tapi sampean tetap diganjar mergo gelem mergawe. Awak dhewe icir mbako, icir pari, umpama kok gagal, ya tetep diganjar karo Gusti Allah mergo awak dhewe iki gelem mergawe nyambut gawe iki perintah Gusti Allah. Ini masalah sugih ora itu wis urusane Gusti Allah, tetap bekerja. Jadi mergawe itu ora kok terus menjamin wong rumah dadi wong sugih mboten. Jadi kerja itu adalah jatah apa memang kanggo nambahi ganjaran. Ngoten. Ora kaya wong saiki mene mergawe tawanan ngoten iki. Kudu ngene. Aja sampai kalah, aja sampai kalah. Kudu duwe ngene. Akhire ibadah iki sampai ora kali. Mergo mudak dunya ngono. Padahal kanjeng Nabi dawuh ikmal li dunyaka ka'annaka ta'isu abada. Bekerjalah seakan-akan engkau itu hidup selama-lamanya. Nah, maksudnya hidup selama-lamanya itu ora kok sampai juga mergawe kon nglumpukno dunya sing akeh kanggo nyukupi uripe sampeyan mboten. Maksude ka'annaka ta'isu abada, seakan-akan kamu itu hidup selama-lamanya. Itu umpama sampean pas mergawe kok terus ono andan sampai dikon leren sik engko dilanjut engko isine waktu. Iku maksude ka'annaka ta'isu abada iki ngoten. Ora kok terus apa kono mang terus golek donya akeh terus apa kono mang soalé urip donya suwe mboten kanggo musuh kebutuhan mboten. Tapi punya bayangan nek apa kono aku iki gak nglakoni ibadah saiki terus kuwatir iku nek gak ngatasi utawa gak di waktu terus kok mati to piye kan. Maka anak tak isu abada. Pas sampeyan mergawe kok supaya ibadah kaya salat ya salat sik engko terusno pekerjaan iku memang mengko isih ana waktu iku maksude ka anak tak isu. Tapi nek urusan akhirat dibalik ka anak tamutu godan. Aku kene ora salat saiki, aku kene ora ngaji saiki, kuwatir nang sesuk wis ora duwe apa kono mang aku wis gak urip ing alam dunya. Lah iki maksude ngoten. Jadi ini masalah ibadah ini ojo nunggu sesuk ae, ojo. Sumbene. Yo nek sampean iku uripe sik dawa, nek ndek ngono iki. Wong saiki akeh wong sing ninggal nom-noman ta iki, loro ya akeh saiki iki. Dan nek saiki nek masalah ibadah itu ojo sampai nunggu sesuk kan. Kerjakan sekarang. Soalnya urusan akhirat. Jadi kula lan panjenengan sedaya niku wis dijatah karo Gusti Allah berdasarkan dalil ketemu hadis Kanjeng Nabi kullu ummati yadkhuluna jannata ilaman abad. Jadi wis
dijatah karo Kanjeng Nabi mlebu swarga. Nah, cuma swarga niki isih jare napa Nabi Ibrahim pas kepanggih Kanjeng Nabi waktu Isra Mi'raj panggih teng langit niku nek swarga iku isih rupa kian iku isih rupa tanah lapang. Jadi awak dhewe iki sing bangun, dadi sing bangun. Hune dene alam dunya buat amal-amal ibadah. Awak dhewe nglakoni dosa maksiat ya padha wae padha karo awak dhewe iki mbangun neraka. Baik sebalike nek awak dhewe nglakoni amal baik berarti iku awak dhewe mbangun swarga, nek awak dhewe nglakoni dosa padha karo mbangun neraka. Neraka iki isine ya geni, ya ula, ya bajul, ya wis wanyawan buas ngendi. Mate di mana membawa diri niki isih dipun paring dening Gusti Allah kersane Gusti Allah sikile isih kena diubah-ubah kena ge mlaku itu dipaksakan tapi sampai kalah karo nafsu sampai kalah karo nafsu paksane nafsu karepe iki ojo ngoten iki wong budana masjid iki waras-warasan kendhoni terus mergo tenggene atine manungsa niku perang antarane nafsu karo ati bisiane malaikat nafsu itu bisiane setan alladzi yuwaswisu sudunas minal jinnati wan nas harus dipaksakan punang wis keloro lagi kepengin ngaji nalikane sik waras ora gelem ngoten iki soalnya amal ibadah dengan pepek dhewe ora pewong iki ngoten iki padha karo rezeki lho rezeki iku wis jatahe sampean ya tetep kanggo sampean. Ra ngarah rezeki iku pindah. Contone ana iwak pindang iki manggone nggone segara paciran. Nek iwak pindah iki manterai jatahe sampean mesti tekan kene, dituku bakul iwak babat, dituku bakul blonjo diderno sampean tuku menggoreng pangan. Muga wis jatahe sampean. Jadi rezeki itu tidak akan salah alamat. Pasti wis jatahe. Tapi nek akhirat Gusti Allah tidak menjamin. Gusti Allah itu namung maringi jatah napa tanah kaplingan ten kene swarga. Jadi sing bangun iki kula napa dengan sedaya. Wa qala Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Falamma nasu bihi fatahna alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Falamma nasu tatkala padha lali. Mesti lali padha ninggal atau jalalan. Ma ing peringatan dugiru kang wis den elingaken sapa nas bihi kelawan mamang patahna mongko buka sapa ingsun Allah alaihi ngatasi menungso kaum abwa kulisain ing pintu sekabehane suci-wiji hatta ida pariku sehingga tatkalane padha bungah-bungah sapa kaum wong sing lali memang bima kelawan perkara peringatan utu kang den maringaken bima kelawan maknane bima kuwi rezeki nek mandhuwur mang maknane iki peringatan iki rezeki utu kang den paringaken sapa nas mang akhadna mongko jupuk sapa isun Allahum ing nas mang batatan hale ngaget kali sak nalika faidahu mongko tumatawi nas iku mublisuna iku padha putus asa iku padha bingung. Tenggene surat Asy-Syu'ara ayat sekawan dosa sekawan iki Gusti Allah dawuh ngeten. Enten tiyang niku wis dielingno karo Gusti Allah. Madhukir wis dielingno karo Gusti Allah lewat Al-Qur'an sing diwaca kiai utawa ustaz gitu.
utawa hadise Kanjeng Nabi kanggo nuturi wong kono mang. Utawa wong kono mang diiringno karo Gusti Allah rupa penyakit lara. Wis tau lara terus diparingi waras. Karepe Gusti Allah ben kuwi nek waras wong mas sadar. Gitu. Sadar. Tapi wong kono malah mboten sadar ngoten iki. Jadi diwehi ngaji, diparingi nasihat kiai, dituturi niki malah mboten nampi ngoten iki. Cara ngoten tiyang niku brengkel, bantahan, angel, dikandani kiai lewat pengajian-pengajian kupinge berbeken ngoten iki. Nah wong sing ngaten iki kali Gusti Allah niki bakal dilulu. Fatahna alaihim abwaaba kulli syai. Wong kono mang dikei gampang oleh golek rezeki. Jadi gampang nomor gawe iku kowe enak del. Barang wis dikei mergawe penak, pomo dagang ya gampang. Terus pomo apa kono dadi tani cira kowe gampang. Hasile ya apik ngoten iki. Nek wis ngene akhire kok mang fariku bima utu. Akhire wong mang padha bunga-bunga. Bunga-bunga iki sowombong. Meluwete ngoten iki. Terus duwe apa kok mang kerentek. Lah iya wong ngaji semono wae ngoten iki. Wong aku ora ngaji ya salat ya sak kober kuwi ya aku mergawe ya penak ngene. Jadi perasaan iki ngoten. Wong ngaji sing ora ngono wong kuwi sing ora ngaji ibadah ya ngono wae. Wong aku ya salat ya sak koberku ngene ya risiku ya lancar. Wong ngono kuwi tambah ya angel ngoten iki. Dadi di perasaan ngoten iki wis nang dilulu karo pangeran, grojok terus ngene kuwi. Nah, nek abang pun ngeten iki suatu saat pasti wong kono mangku bakal kena ujian cobaan sing secara baktatan itu tidak terduga langsung. Nah, iki peringatan kangge kula lan panjenengan sedaya umpama awak dhewe iki diparing rezeki kali Gusti Allah niku gampang del. Umpama gawe pabrik itu cepet del tapi jangan sampai terus wong kono mangku terus anggap terus bahkan itu iso ngungkuli kiai bahaya. Soale ten Al-Qur'an surat Asy-Syu'ara niki Gusti Allah dawuh mang akhadna baghtatan. Suatu saat itu bakal tak uji. Diuji secara dia itu tidak sadar, maksudnya itu terlalu mendadak. Jadi mau rezeki lancar, dadak terus anake mati ngoten iki. Rezekine lancar, diuji bojone mati. Diparing rezeki lancar, keluargane lara sing ora mari-mari. Enak. Rezekine lancar, moro-moro terus jatuh ekonomine. Lha iki sing bahaya iki ngoten. Mane nek wong diparing rezeki umpama mesti sampeyan nek krasa dhewe ta. Aku iki mergawe taun iki mbek biyen kok usahane kok enak saiki. Lah ngoten niku malah tambah aja terus bangga, bunga, malah kudu hati-hati. Kudu harus waspada malah. Jadi awak dhewe iki diparisi Gusti Allah iku gampang kowe enak nyambut gawene. Iki malah mboten asal terus bunga. Malah dikengken hati-hati, kudu hati-hati. Nek wong iku wis hati-hati akhirnya kan bersyukur. Bersyukur akhirnya kan gampang sedekah, gampang nulung wong, ora ngremehno wong, ora nganggaki wong. Tapi nek nganggaki wong akhirnya kadang-kadang terus mati ngoten. Paringi mbakune payu larang, cuacane cerah padang. Kowe nang taun meneh kan pol 2 tahun. Tapi akeh mati gitu nggih. Kadang sampai mbakune diruntek iki wonge wis budal. Gitu. Nek nalikane mbakku larang suarane banter-banter gitu, dhuwur ngono. Lah, mergo iki mang dhewe iku mang mergo ya ora ngaji yo piye. Nah iki terus temriki iki Gusti Allah dawuh dengan surah Asy-Syu'ara nek kapan wong diparing rezeki niku gampil iku mboten asal terus bangga, kudu ati-ati. Kupu nang ngene, kupu nang ngene iki ngoten.
Mane terus akhirnya hati-hati terus tambah parek karo Gusti Allah. Ngoten iki. Tambah kenceng ibadahe. Ora tambah diparingi rezeki tambah ana andan ora budal. Masjid sepi ngoten iki. Ana ngaji ora budal. Ngoten iki. Ya iki malah akhirnya timbul musibah. Justru nek kita itu diparingi rezeki Gusti Allah gampil, bakune larang, penak itu ibadahe kudu ditenani mati. Jamaah yo iki ngajine yo ora prei. Nek prei yo wis maka iki mang akhot nahu bakatan. Iki kota. Jadi Gusti Allah iki itu dieling-eling ngoten iki. Kata yang banyak kejadian-kejadian. Jadi awak dhewe niki masih ayat-ayat Gusti Allah iki ana sing ayat-ayat sing berupa ayat-ayat napa qauliyah, ayat qauliyah iki ya ayat berupa Al-Qur'an. Ana sing ayat itu berupa ayat kauniyah, berupa alam, kejadian-kejadian alam. Ini adalah isyarat-isyarat dari Allah. Supaya kita niku gelem berpikir. Dan mane monggo kula panjenengan sedaya niki mugi-mugi saged istiqomah kita ngaji niki di masjid niki ayo diramekno supaya mbah-mbah kita tiang-tiang sepah kita sing dinari berjuang bisa mangke iki sumare wonten ing alam barzah niku asal kiriman ganjaran sing kita lampahi asal jatah nggih bunga ngoten niki. Tapi nek masjid niki dibangun apik-apik terus mboten digunakan nggih sing bangun biyen niku sing malah jariah niku ten mriku nggih nelongso. Mergo masjid niki mboten manfaataken. Mergo rumat masjid iku luwih angel daripada bangun masjid. Mergo anak dawuh murojaah itu lebih sulit daripada ziyadah. Perkara maca Quran, wong hafal Quran ambek wong jaga Quran iku angel jogone Quran. Ning hafal gampang, ngoten. Jogone ngoten. Ngapal alfiyah gampang, jogone terus sampai hafal alfiyah sampai tuwek iku sing angel. Hafal mriti nggih ngoten. Hafal gampang. Ngene wis sami iso to jogone iki lho ngoten. Iki sing angel iki. Kipun mengatakan ngaji wonten ing jaman menika Jilid usaha hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin.